Riko umur piro, Mbok? Umur apa ora ngerti. Anak kelingan umur Riko 1 tahun, Mbok. Men 1 tahun. Riko kepengen urip tekan umur piro? Mbok matine ora ngerti. Kira-kira. Ora ngerti ya, kira-kira. Riko wis tuwa apa gek enom? Apa Kak Faza matur sudah mampir. Alhamdulillah seneng yo. Jarine duwe wong sepuh rung rapi to urung. Jarine duwe wong tua guys. Kuwi harus punya satu dikancani, sing keloro dijak ngobrol, sing ketelu ditakoni wis madang urung, sing kepapat diperhatike dalam berpakaian, penampilan. Oh, kayak ngerti kabeh kok. Ngerti. Dadi insyaallah nek misale sampean saged ngerawat wong tua darine kuwi insyaallah rezekine tambah lancar. Apa ora, Mbok? Matur suwun Kak Faza, Kak Hani, sun. Mbak, matur suwun Mbok sami ini cantik yo. Jare Riko ayu, Mbok. Ira sing ayu. Aja nyampe kok ayu. Riko ayu, Mbok. Nyampe Rong pesek duwe sapa, Dik? Yuk nyanyi, Mbok. Rong pesek duwe sapa? Nyanyi ya. ambo ora ngerti. Mbok sampeyan mode eling tumben anteng yo iya. Ya medeti. Dipijeti apa, Mbok? Dipijeti apane? Awake. Riko rende. Kasih kopinya, Be. Hah? Kene medeti ke Ngomong-ngomongan di sirine nyo arek takon karo Riko. Takon sing alus wis sederek karo nyamar. Nyamar takon. Arek takon yo. Kira-kira Riko urip ora nek nyong bojo karo selama. Oleh tembungke meneh yo. Nyong kepengin duwe bojo, Mbok. Bukan ora wong kaya nom. Sing wis tuwa. Wis bakal mate. Kira-kira gelem ora yo, Mbok. Yo, makane kasih tau. Cecok nang teko. Nyong mau bejo, Mbok. Karo miskan. Mau Blos. Alah. Kok tak coba ki wae. Nya. Iki kok tak kumbahe. Ki. Kok tak kumbahe ki dikumbah. Dikumbah sesuk. Tengok kok ora. Sesuk tak kudungi kae lah. Dikudungi karung gelem apa? Dalam arum. Dikudungi karung. Tak takoni meneh. Riko kok biyen duwe bojo bapak. Riko kenal nang ndi? Ambo wong liwat nang dalan. Jarine wong-wong mau do takon. Kae sami niki kenal karo bapak biyen ngoyok-ngoyok ra o. Tutke wae ora o. Ngetutke wae. Wong kae balen jambi kok ngetutke nang ndi? Kok berarti Riko nganu seneng dhisik ya? Ora wong kono sing seneng kok nyong ora ngerti kok. Ngerti karto kremet ora. Apa kremi karto? Ngopo kae? Bapakne lus. Ngopo emang kae seneng karo Riko? Ora jodoke nyong. Jodoke Riko. Ngopo Riko dijodoke? Jodoke ring karto kemen. Riko kok gelem dijodoke? Ora jodoke Pak Icam. Riko nang apa kok mirip Pak Hisam? Bapak Arang. bapakku ganteng po. Ya ora ganteng ke yo ireng-ireng kaya anggota kae bodone. Tapi kok anake ora kaya angus. Lah Riko nang apa seneng karo Pak Hisam nang apa? Karang Alasane apa? alasane jodoke karto kemen. Mergane nang apa kok gelem dijodoke apa Riko ora golek dhewe? Ora yo goleke nyodonge oleh wong kae candinge parci nang sapa lali. Sapa jenenge lali sapa lah. Nang apa Riko gelem dijodoke Pak Hisam nang apa duwite oke yo? Duite oke balen jambi. Duite sing pancet tukun jutaan. Riko ditukul 1 juta. Kayaknya gratis biar Riko buat dikeke. Gratis. Orang juta punjul. Riko 1 juta punjul. Riko. Aku larang Riko nyumbing 200.000. Nang apa Riko 1 juta punjul nyong 200.000, Mbok. 200.000 kang timbang ora payu. Riko kok larang yo. Ya Allah. Kayak tuku kebo oleh kebo cici. Nah, ini
kegiatan aku sama Simbo. Biasa kalau malam aku mijitin Simbo sampai Simboku tidur, teman-teman. Jadi buat teman-teman yang punya orang tua, pokoknya pesan aku jangan lupa ditemenin ya teman-teman. Ada waktu ditemenin, ada waktu diajak ngobrol, ada waktu diajak bercanda, ada waktu pokoknya diperhatikan. Kalau udah waktunya santai baru kita fokus kerja. Insya Allah nanti rezekinya berkah gitu teman-teman. Nah itu kan orang tua jam segini kan wis rada arep ngantuk-ngantuk kan teman-teman, kita pijeti dulu. Nanti kalau udah tidur baru fokus. Jempolnya keriting ya wis lah teman-teman, kolo-kolo kakeknya. Aku kan jarang teman-teman terlayar sampai 200 kan, sama udah support aku. Aku mau mertua mbak sama aja, mertua orang tua sama aja. Sama dapat anaknya, sama dapat berkah wong tua nih. Simbok meneh kelingan anu simbahku mirip yo kak. Nah ya alhamdulillah kayak gini udah mulai ini guys, udah mulai enak dimomong, udah ngerti juga ke masjid, udah ngerti ini berkembang sama orang. Iya betul Pak. Kayla udah bubuk, udah kak, udah santai. Kayla mah udah main di kamar. Mbak Nur masih gadis tuh, aku udah tua kak, udah punya anak, janda aku janda teman-teman. Simbok Apa? yang salaman nyuwun ngapura ya. Nek ana salu putihnya nyuwun ngapura ya. Dungane dagangane yang laris ya. Iya, mau padu ora Piye? jokal kono ke wong barang dibuntel itu kenat tuh. Kira-kira kenyong iso payu ora dagangane. Ampun ora ngerti kok. Nalika nek nyong nyawang dagangane laris ora. Ya mbok nyong ora iso ndungake. Nalika dungane nalika cuk mandi yo. Nalika cuk malas karo nyong ora sih. Amelan jika kaya wong dodolan pinggir pocong. Dodolan apa? Ora telung dina ora payu aktive seminggu. Ora payu-payu yo buang kawen. Ayo kira-kira dagang apa ben laris? Dagang apa rambang itu wong dagang apa Hanya kon ngopo nyong kerjane? nyambut gawe tangi wis. Apa? Matur wis itu. Ambu apa delok untune sikatan ora delok. Untuk Deloke. Deloke. Endi? ora perlu ya wis. Endi meringis? Untuk wis entek kok. Riko cok raup ora sih? Ora tau kelek tok. Oh, Sesuk rambutnya Riko tak nganu yo, tak semir yo. Yo men. Rambut kok putih sih, tak semir ireng ngono lho. Ala cemiri wis tuwek Kok abang? men. Kan abang. Arane bocah ucul. Tak semir biru. Ora oleh cemir. Mbok, Apa? yang jenenge sapa? Mbok jenenge sapa? Ora ngerti. Jenenge sapa aku? Ayu. Raden. Anake wong kiri munggah Raden. Jenenge Nur Janake munggah Raden. Salah. Iki wong Salah. bangke kok jatuh debu, mece ketok jatuh debu. 200 mbok nyumbangke. Anakmu Jenengku sapa jajal? Nurjana. Raden. Orang munggah Raden. Anake wong kiri kok munggah Raden. Sapa jenengku? Jenenge Nurjana kok munggah Raden dan jepi wong. Coba sing ngejepi sapa? Jenenge Ratu ya. Riko ngundang nyok Ratu ya. Ratu tuku. Kok Ndoro? Doro tuku. Kok Ndoro tuku